Bukarin teh. Dia tak rokok rasa apel. Oh, masalah bujone. Masak itu bujone. Main yang rapi ya, main yang rapi. Iki barane Bayu enggak juli aku ya iki. Ibarane musangane ya iki, Jondri sik iki, kadot wis kalah, kadot karek Jondri iki. Main yang rapi, mau bakar iso lo. Aku sing bakar iso puter. Hei, nang kompetisi nyandia lho ngono kuwi.
Ayaknya RP Bromo ya kan. Lah saja aku glebal tok, Hep. Aku glebal tok. Ditan, ora kerembu sopo lho. Dok. Dok. Wes tangan terus. Lah, koyo ajak ngene lho. Nih. Ayo. Nah, ini pon adu sose pon gentenan lek nyangkruk gen penak. Ru HP-mu keri ru. HP. Pas.